yang kau isukan untuk kelompok ya sebagai tahu dari kelompok sekali coba dulu salah
Mboten nonton. Berarti seminggu iso ya. Tesih kalih truk. Kak pundi? Minggu iso ya. Tunggale kerja. Mesake. Lah sing tak pendhet napa wong niku tok? Jare gue sekan. Nggih niku tok. Dadi bola bali iki wong Sekarang niku tok. Oh kalih truk niku mboten kok rong truk kok. Tak dosok jejer truk lho. Nggih. Lah romane ning ndi ya? Duka mau keri kadose. Malah jawab Gusti. Aku padha mbok tinggal, pacar-pacar padha mbok kan metu cek gitu. Yo. Pripun? Kamu ora sih anak alon-alon. Yo niki Ketoke kok ceblokan kampung baru. enak gawa kok. Iku beras. Aku ya mbok oleh-oleh melokno. Kula Dedek Roman. Dedek Kowe nggo apa lho, Mas? kula mboten jalanan. Kuwi kampanye janganan iki wajib wong wadon sih. Biasa gori niki. Gori. Gori. Jangan gori makane kok Dek. Nggih. kan. Oh, kasih panik gori. Oh, nembe kathah to mriki. Gori kok saya mau godas makan lho. Mbak rodengane padha lek buka berarti yo ngene lho, Lek. Ngawur ae. Ngapunten nggih klentu. Sesuk tak gawe duren. Karsa. Lamaran kok tinggal yo piye to, Lek? Lamaran kok tinggal. Sepedane sapa lek Lamarane iki Lek. Lho saya umume PCE karo Scoopy yo. ayo iki sik PCK kari Solo. Ora iki tak takoni. Iya. Nyuwun pangapunten. Ngantos kula menika minggah. Jalan kula menika pun tanggung. Gue ditarik sekarang. Ngomong-ngomong. Anak kula menika modal. Jalan lagi. Kok menawa menggali pendopo pun sabyayu pramuwa anggone bakal jadi iklan apa kowe jadi Boten kanjeng. Nyuwun pangapunten. Ingkang dipun sakyaken kula menika. jadi suatu menit pedang Itu namipun jeneng perjalanan syukur alami jeneng pengalaman bang itu perang sementara itu soalnya karo anakku sing ya betul kan terus kok panik anak putrane kan Enggak, Bro. anakku kuwi Kepiye to? Apa? PCK. Aku kowe ngene kok. Kok kowe brodol kabeh. Opane? Oh, boga, mangan wong becak-becake kok.
Ya seperti juga kan. Pisang, itu panah. Orang tua pengalaman orang itu, loh, ngerti ngelakon. Jadi bojone mulai lah. Mulai dikit kok yo. Mulai kita itu. Ayo balik. Balik. Itu ditampe ayo balik. Lah kok kok saya dia. Keterangannya yang percaya loh, malah. Ora ketoprak keterangan. Oh lagi iki aku mau keterangan. Piye? Seneng anake. Yo. Ora gangane. Ora ngomongane to le. Pelopane. Ayo. Lah karepem. Oh anake sih. Kok ngetari anake sih. Ngono. Mbak, iki anake. Dudu. Iku ibune. Ibune ae. Sampeyan apa nih? Iya.